apa? Apa? Tung keplek wis dikae keplek. Karo mama bareng juga. Iya. Munggah kok. Nek sapa nek? Tuh, gampang. Kae aku wis papat tok. Isnu gundul. Gede-gede apa enggak? Bang kancaku. Enggak. Akhir. Tragedi mulih lunga. Arek wis bojo loro.
Jika ora ana mandangan rikane ra melu wong ngantuk kari pandemi yo Mbak. Aldo sore. Bang di Pilas. Engkol. Tragedi mulih lunga maneh. Engkol kulon ngene iki. Ganti Mas Malise. Apa? Bojo loro. Bojo loro. Wis. Tragedi mulih lunga bojo loro. Wis. Puji Rahayu nagih janji manggeger ya. Mas Dwi Martanto, matur nuwun Mas Dwi Martanto, Kang Aris Rudi Hartono. Kita
untuk tidak lepas leher Nabila Azhara. Dut. Dut. Jalin coba orang Arab berapa ya? Lis. Dengan apa ini? Papat. Wonge di. Col, wes sama col. Aku sapa? Tapi kok iya? Aku kok iki lho orang kabeh ya. Bener sampean. Koroan. Oh iya iya. Mbak Dian ini. Sip. Tomblo, tomblo. Foto kali nggak begini ya. Kang aku. Kanca sekolah Mas ya. Heeh, itu lagi repi ya. Sorry. Nanti, Pak. Halo. Sini jawab, Pak. Elah, diklo. Selamat malam. Sugeng enjang. Oh iya, Kenapa kayak di sini? Gak apa-apa ya, sini aja ya, gak apa-apa ya. Dek, lagi YouTube. Sama saya YouTube. Oke deh.
Nonton ayo. Singkat yo. Jaluk kabeh aku bingung iki, Mas. Siji ya.
Bol. Ranar. Ranar. Aduh, Salim, wah salah aku piye. Biasanya